Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunia waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil 'adzim. Sakunging para rawuh sesepuh hati sepuh ingkang dahat kula hormati kula pektosi, wonten ngarsanipun para rawuh kakung miwah putri ingkang kula hormati ugi mboten katalumpen dateng sedayanipun penderek pangobyong calon temanten kakung ingkang kula hormati bapak saksi sedayanipun ingkang tercatat punapa mboten ingkang kula hormati ugi among rawuh sedayanipun kakung miwah putri ingkang kula hormati para kaneman kakung miwah putri ingkang kula banggaaken wonten ing kesempatan punika wabil khusus panjenenganipun Bapak Watno selaku sahibul hajah wonten ing kesempatan punika panjenenganipun gadahi hajat badhe nikahaken putrinipun ingkang nami Suci Rahmatul Maftuhah badhe kajatukrami badhe kanikahaken kalian Mas Nur Listianto putra kakungipun Bapak Saryanto. Wonten ing kesempatan punika kita sami tansah pikantuk limpahan rahmat taufik hidayah inayah saking Allah Subhanahu wa taala. Kabukten kita sami dipun paringi nikmat langkung-langkung nikmat iman Islam, kesehatan, kesempatan, kesarasan kangge mujudaken raos syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sumangga kita syukuri sareng-sareng kanthi mas hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat serta salam mugi katur dhateng junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa insyaallah kita ajeng-ajeng kita tengko-tengko syafaatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Amin. Allahumma amin. Ngawiti pelaksanaan akad nikahipun Kang Mas Nur Listianto kalian Mbak Suci Rahmatul Maftuhah. Monggo kita bikak sareng-sareng kanthi wasan umul kitab mugi-mugi calon temanten kekalih anggene badhe mbangun rumah tangga enggal mangke tansah manggi ana kesaenan kebahagiaan kerahyon paring ana rumah tangga ingkang sae putra-putrinipun keturunanipun soleh-solehah rezeki gampil kathah cekap barokah manfaat donya dumugi akhirat mboten wonten alangan punapa-punapa pinanggiha keluarga ingkang ayem tentrem bahagia keluarga entang ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ugi mboten katalumpen lumeber dhateng kita sami ingkang sami rawuh wonten kesempatan puniki. Alahadiniyah wa kuliniyatin amalan sholihah wa bisyafaati Rasulillah wa bil barakatil Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi birli wali walidaya walil mu'minina amin. Mekaten pembikaan wekdal selajengipun kula wangsulaken dhateng Bapak Wali Nikah Bapak Kuwatno. Monggo Pak Kuwatno nikahkan piyambak napa makilaken hak panjenengan nika. Ajeng kula wakilaken. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Naib, kula nyuwun tulun panjenengan. Kula suwun makili kula nikahaken anak kula Suci Rahmatul Maftoha. Kula angsalaken anak Mas Nur Listianto putranipun Bapak Saryanto mawi mas kawin kasebat
seperangkat alat sholat, perhiasan emas, pitung gram, arto, gangsal yuto rupiah, sampun bayar lunas. Selajengipun kula sumanggaaken dateng Pak Naib. Kula tampi Pak Kuatno, anggen panjenengan ngreso dateng kawula kapurih makili panjenengan nikahaken putri panjenengan Suci Rahmatul Mahtuhah. Panjenengan angsalaken Kang Mas Nur Listianto, putra kakungipun Bapak Saryanto kanthi mas kawin kasebat seperangkat alat salat, perhiasan emas 7 gram, artonipun gangsal yuto rupiah sampun bayar lunas. Kula wakili ikhlas nggih. Nggih. Apa Mas? Oh nggih. Guyu iso guyu. Siap deh. De niat apa? Jenengan de niat ta? Ajeng apa? Oh ya, sing jenengan nikahi sapa? Suci sapa? Putrine sinten? Tampi kiambak nggih. Nggih. Mengke enten sebagian jenengan tampa dhewe, enten sebagian nerokke kula. Nggih. Kula mengke manggil nami jenengan Mas Nur Yano Listianto putranipun Bapak Saryanto, jenengan jawab nggih. Ngene nggih. Nur Listianto. Nur Listianto nggih. Yanto. Yanto lha ya. Nur Listianto Yanto. Putranipun Bapak Saryanto, jenengan jawab nggih, ngoten nggih. Kula bajetke, kula nikahaken Suci Rahmatul Mahtuhah, putrinipun Bapak Warna. Terus wali nikah Bapak Warna makilaken dhateng kawula, mawi mas kawin kasebat seperangkat alat salat, perhiasan emas 7 gram, artonipun gangsal yuto rupiah sampun panjenengan bayar lunas. Kula lunas langsung jawab, kula tampi nikahipun Suci Rahmatul Mahtuhah. Labar niku nerokke kula mawon sak nganti sak rampung. Bar jenengan jawab niku terus nerokke kula nganti sak rampung. Ngeten nggih. Jenengan niteni mas kawine kula sebutke lunas, jenengan langsung jawab kula tampi nikahipun Suci Rahmatul Mahtuhah. Ngeten nggih. Cobi mangkono. Kula tampi nikahipun Suci Rahmatul Mahtuhah. Nggih, labar niku mungkin nerokke kula. Pisan gas. Kula tampi Suci Rahmatul. Kula tampi nikahipun Suci Rahmatul Mahtuhah. Nggih. Mengke entek kula tampi niku liyane rada mriku mboten ana. Ini ucapan kula lunas mas kawin kula sebut ke lunas jenengan langsung jawab kula tampi. Ini kata-kata ora kemurusin terus anu lho. Sing cepet jawab kula tampi nih, nggih. Terus ini kata nikah ya Mas. Nikahe Suci Rahmatul Mahtuhah. Ngoten nggih. Rekam aja. Kursinya tarik maju nak jenengan, ya. Mulai maju. Jereng, kalian kelompok dah nikah kalian. Yeah, Mas Nur Listianto, Mbak Suci Rahmatul Mahtuhah. Sak deringipun kalau ijabaken, kalau nikahken. Kula makili saking panjenenganipun Bapak Kuatno. Kula ngajak hajatan niatan panjenengan kekalih anggeni badhe nikah. Monggo ditoto ati niat panjenengan. Nikah punika ngibadah, ampun klentu niat. Diniati nikah punika derek dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Nindaki sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kangge ngetingalaken mujutaken panjenengan kekalih piyantun ingkang iman takwa dhateng Allah. Lajeng dalam pernikahan nyuwun malih keluarga rumah tangga panjenengan paring ana sae keturunan putra putri ingkang sae soleh-solehah, rezeki ingkang gampil kathah cekap barokah, manfaat donya dumugi akhirat boten enten alangan punapa-punapa. Semanten ugi umemahami dadosa Mbak Suci Rahmatul Mahtuhah mukia dados putri ibu rumah tangga, dadoso perhiasanipun donya, perhiasanipun keluarga, pendamping ingkang sae, taat patuh dateng kakung panjenengan, mencintai rumah tangga keluarga panjenengan, sehingga saged damel ayem tentremipun Kang Mas Nur Listianto.
Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmatuhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Faqala ta'ala, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum suquban wa qabaila li ta'arofu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Faqala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala bil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi ana khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, annikahku sunati faman raghiba an sunati falaysa minni. Wa qala aidon, ad-dunya mata'u wa khairu mata'ihal mar'atus salihah. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahal adzim, innallaha ghafur rahim wa qurrobighfir warham wa anta khairur rahimin. Semoga Mas Istighfar kaping tiga, Sahadat kaping tiga, sareng kalian kawlok lodere agen, utamanipun calon temanten kekalih, Bapak Wali mbok pilih wonten kelepatan datang Allah, mugiyo tansah dipun ngapunten, pilih nikah punika ngibadah. Sareng kalian kawlok lodere agen, semoga. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illallahul hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Uzza wizzuka ala ma'amarlahu ta'ala bimin imsakin bima'rubi atas rikin bi'iksan. Ya Mas Nur Lis Yanto bin Saryanto, angkah tuka wazza wasuka suci rahmatul mahtuha binta kuatno bitaukili waliya abi kuatno bimahri maturin halan. Mas Nur Lis Yanto putranipun Bapak Saryanto, kula nikahaken suci rahmatul maftuha putrinipun Bapak Kuatno kalian panjenengan. Wali nikah Bapak Kuatno makilaken dateng kawula mawi mas kawin kasebat, seperangkat alat salat, perhiasan mas 7 gram, arto 5 juta rupiah sampun panjenengan bayar lunas. Kula tampi nikahipun suci rahmatul maftuha putrinipun Bapak Kuatno, wali nikah Bapak Kuatno makilaken dateng panjenengan kanthi mas kawin kasebat, seperangkat alat sholat, perhiasan emas 7 gram, arto gangsal juta rupiah sampun kulo bayar lunas. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
wal awalina wal akhirina radhiyallahu anqulil sahabati rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'mah yukapi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa adimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina min jami'i sayiat wa tarfa'na indakal darajat wa tubalikuna min jami'il khairatil hayati wa dalam amat. Allahumma kfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al akhya'i wal anwat innaka sami karimu puji butawat. Allahumma rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairu munzilin waryukna fa innaka khairu rajikin wahtina wa najina minal qawmil dalimin. Allahumma barik lahuma wajma' bainahuma bil khair waryuk lahuma naslan solehan nafi'an fid dunia wal akhirah. Allahumma alib bainahuma kama alabta baina Adama wa Hawa wa alib bainahuma kama alabta baina Ibrahim wa Sarah wa alib bainahuma kama alabta baina Nabiuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Siti Khadijah al-Kubra. Rabbi habli minas solikin, Rabbi habli minas solikin, Rabbi habli minas solikin. Allahumma firli wali walidayah warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alil mutaqina imaman. Ya Allah ya Rabbi, panjenengan paring ana kesaenan dhateng kita sami ingkang sami rawuh wonten ing kesempatan enjang puniki dados paseksen kesaenanipun pernikahanipun Kang Mas Nur Lisyanto kalian Mbak Suci Rahmatul Maftuha. Mugia ya Allah kaparingan kebahagiaan, kedamaian, ketentraman dalam rumah tangganipun. Panjenengan rubah penggesanganipun, pangkat, derajat, ekonomi, ugi, keturunanipun, putra-putri ingkang soleh-soleha. Paringono ayem tentrem, sakinah, mawaddah, warohmah, tenepihno saking masalah balak bilai ingkang boten sae. Kantuna nemu bejo mulya donya ngantos akhiratipun. Ugi lumeber dhateng kita sami ingkang sami rawuh wonten ing kesempatan puniki. Ya Allah, mugia kakabulna kasembadanana dongak penyuwunan kita sami. Allahumma rabbika min jahdil bala wa taraqis saqa wa su'il qada wa samadatil a'da. Allahumma aqsinna qibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adabil akhirah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wali walidayya walil mu'minina amin. Mekaten Mbak Suci, ijab kabulipun sampun rampung. Niki kantun wawasan siko taklik janjinipun Kang Mas Nur Lisyanto dateng penjenengan. Saat niki enten ketentuan saking Dirjen Bimas Islam Pusat terkait siko taklik menika nggih. Niki penjenengan saged nyuwun diwaca, ugi mboten kudu diwaca. Asalkan Mas Nur Lisyanto purun menandatangani berarti piyambake sedia tanggung jawab ten jenengan. Ngoten nggih? Gelem ya? Oh, wah wis seneng nyah-nyah.
Mekaten Mas Nur Lisyanto, Mbak Suci Rahmatul Maftuhah, mulai wekdal punika detik punika status panjenengan kekalih wis beda. Nggih, suwau jomblo sakniki wis bojoan, panjenengan kekalih pun secara tata laksana keagamaan panjenengan Islam tercatat administrasi negara sampun sah resmi dados suami istri. Mila nikah niku ibadah awal penggesangan panjenengan untuk menginjak kedewasaan dalam hubungan kehidupan berumah tangga. Nikah niku ibadah direksa dijogo kanthi sae ngantos akhir hayat panjenengan. Kekalih tiang kekalih pun duwe ciri khas tiang sae. Ciri khas sae niku mboten mergo awake dhewe Mas. Wong liya, wong tuwa, moro tuwa, tangga teparu kanca nyekseni wo kehidupane sapa? Nur Lisyanto ki hebat, anu hebat. Ngoten nggih. Lah termasuk jenenganipun tentunipun memahami. Tapi tiang niku tidak napa nek mboten selalu diingatkan akan lupa dengan kewajiban. Ngoten nggih. Napa sepindah ciri kase wong sae niku ampun ngantos remen nglanggar aturan agama. Ngoten nggih, perintahe dilaksanake, larangane dipeksa kudu didoi. Nek perintah iki luwih penak Mas, mung kon poso karo napa kon salat karo poso. Niku sak mampune kok, ngoten to? Lah nek larangan harus dipeksa. Nggih to? Oh, soalé napa contone ra iso karo ngatek kon turu. Poso entuk sedina kok ra awake ra penak kon leren. Ora ngoten to? Oh, ora kok dipaksake. Syukur bagi jenengan tergolong tiyang sae. Iso sedekah, iso zakat, iso kaji, iso umroh, lho ngoten to? Iso kurban ning nek mampu, nek ra mampu rasa harisan. Ngoten ya Mas ya. Arisan arep nggih kurban sing ngangkon sapa? Kemampuan diri kok ngoten nggih. Lah niku dipahami. Lajeng nomor kalih ampun ngantos nglanggar napa mboten ngurmati, mboten ngergani wong tuwa moro tuwa. Tenan Mas Mbak, godaan iki sampangi rak cedhak. Ya aja peh pesak penake endi moro tuwa cedhak ngono. Wis moro wis ranggo apa-apa ya ampun ngantos. Wong ndek anak mantu bentik lem moro tuwa. Muga-muga rung turu anu rung krungu ngoten nggih. Moro tuwa wedok niku pinter ngalem karo nyacat, Mbak. Suci kangger moro jan gowo apa-apa nggur adah tok ngoten to. Mulih ngusungi ampun ngantos nggih. Inilah Mbak, ini ada napa sakniku enek momoke moro tuwa. Niku wong mantak mantu wedok iki cugetan ampun nggih. Sonten seandainya enten swanten boten saya ampun diroso dilebokke ati niku bagian cobaan urip ngoten mawon nggih nek perlu malah napa jaluki ngapura candak tangane enten lepate nyun ngapunten terus ngoten terus berarti ujian jenengan akan berjalan dengan baik ngoten nggih pokoke titeni Mas kehidupan setahun menginjak duwe anak siji lanjut mesti enak cobaan syukur enak ngoten nggih niku enten niku nek jenengan lolos insyaallah akan menempuh kebaikan. Soalnya banyak ngoten iku ndek anak terus terjadi ngono wis cobaan lah, cobaan urip ngoten dianggap nggih. Nomor kali tigane ampun ngantos remen nglanggar aturan negara. Wis urip ning Indonesia pokoknya dinikmati kesadaran panjenengan untuk mentaati peraturan perundang-undang yang berlaku. Ngoten nggih. Wis ora usah mengandhe-andhe. Wis ngoten kesadaran diri panjenengan apapun yang mbok kerjakan sampai aturan tingkat pusat sampai daerah di lingkup dasar niku RT wis ikuti yang terbaik ngoten mawon. Pendapat boleh tapi sekiranya untuk tidak mengganggu, tidak napa menyakitkan orang lain. Ngoten nggih. Lah lajeng remen jaga keperwiraan panjenengan sebagai orang yang baik. Karena diciptakan jenengan-jenengan ki makhluk yang terbaik di muka bumi ini. Akal yang sehat, penerimaan yang kuat, napa ampun ngantos di jiwa miskin, jiwa yang kuat. Ngoten nggih, Mas. Jiwa yang besar, ngoten. Wong ki nek di jiwa miskin sugih ya tetep sambat to, Mas. Gitu. Ning nek jiwa besar, oh, ra duwe komitmen. Bahasane nek saiki rekoso, nek wong tuwa mbiyen kan, ben aku rekoso ning anak-anak putuku, keturunanku mulya banyak terjadi. Ngoten ya, Mas ya. Lah itulah napa jenengan yakini. Niat, ucapan, pernyataan adalah doa. Lah niku wis pokoke kuatkan terjiwa panjenengan. Termasuk bojo jenengan mang bimbing Allah jiwa yang besar. Ngoten nggih. Tonggone untuk bantuan BLT, wo aku ra entuk berarti aku tergolong wong sugih. Malaikat lewat amin. Ngoten Mas.
Wong kene koyok mulai beban berat loh mas. Kulo ora iso kerja bakti karo lingkungane, bojoku perhatian. Engko mbuh nggowo piye sik, engko tokone ditutup, engko ya melu ewang-ewang. Engko ngono kuwi dititani. Ah, Bu, Mbah Nae pek wedoke randang rene. Ya ya ngoten iku, lak ngoten iku. Engko keseng bagian nggon ngudake senengane apa ya sedit ngoten iku. Lah entuk nggon til-til biasane Kang Aris sing ngerti. Kok anggere ke pasar griyot ya Kang Aris lah ngoten iku. Niku kebiasaan yang baik mesti akan diikuti di diwaca kebaikan orang lain. Ngoten ya Mas ya. Nggih kula nek ra iso melu kerja bakti yo ngrumangsani kok Mas. Wong ku nek apa digawe delalah kula digawe rung dianu ki malah sudah ditotoni sik ngoten niku. Berarti wong-wonge yo menghargai diriku aku sedajan repot dujuku jenengan sebagai istri tahu diri menempatkan kados pundi penjenengan pendamping yang baik dan melayan. Lajeng nomor lima ini remen hubungan saya, sanak saudara, tonggo teparu perseduluran. Walah naik konco ku akeh mas, turuti konco nu kokernet yono, konco sekolah yono, sing putus niku kulo malah konco SMA, niku tak golek ira temu nih, kira temu soalnya aku di sini solo sekolah ijen ra enak lah, niku mungkin ra nyambung, mung dewean kok kene, lah ngoten konco maklaran yono, lah ngoten niku dijalin happy. Kresane napa jembarke rezekine ndawake umure. Yang jelas jiwane aja ndiroso iri dengki. Ben tanggone tuku jazz ngono. Ah, alhamdulillah engko nek acara lunga-lunga timbang go mobilku ya go mobilmu tak jajakne ngono ya penak ngono ya Mas ya. Lah ngoten go Innova ngono lah. Ora sah melek Innova ning ya tau numpaki nek aku. Ngoten nggih. Delalah ketemu kanca terke pajero, ah ya wis tau numpaki pajero ngono. Ra duweni ra apa-apa ning ra ya tau nunut ngono ya Mas ya. Kehidupan ben apa? Ati yang tenang, damai, mboten duwe rasa iri dengki. Lah lajeng Mas Nur njenengan duwe tanggung jawab tertulis wonten buku nikah enten patang nomor Mas. Panjenengan pergauli istri panjenengan suci rahmatul maftuhah kanthi sae menurut ajaran Islam. Niki tanggung jawabe wong lanang Mas mergane nggih. Nomor 1 ampun ngantos ninggalaken istri kalih tahun berturut-turut. Diati-ati mbok pilih panjenengan bar nikah delalah entuk ngelamar ra katut-katut, wah kontrak kerja pisah karo bojo 2 tahun niku ya perlu dipertimbangkan. Ngoten nggih. Nek diizinkan Mbak, nek jenengan ngijini ya harus dijaga. Ngoten ya. Soale ngeten iki biasa beda karo kenyataannya. Ngoten lho Mas ya. Lah perlu dipertimbangkan nek perlu diistikharahi. Wah aku kudu pisah bojo biaya amanah ben baik rumah tangga tetap utuh atus pundi. Ngoten to? Niki rak yo pilihanmu to. Ora dipilih anu ra dijodhokke sapa-sapa to. Lah mula niku aja nganti kok nanti di tengah jalan putus nyalahke wong tuwa. Wong tuwa lah kurang wis pilih-pilihan lak yo ngoten intine sak niki. Lah ngoten iki nomor kalih ampun ngantos mboten nukani nafkah wajib 3 bulan laminipun iso-iso ngingoni bojo nggih. Lah niate ibadah iso mbah segala napa segala cara kuwi usaha tetap bisa ngoten asalkan kelawan meling nikah niati ibadah. Ping telu ampun ngantos menyakiti badan jasmani dateng istri ngati-ati wong wedok cerewet iku sok kadang kebutuhan keinginan ora keturutan lagi rantai duit rasah terus emosi ngoten nggih cuwandak tapuki ora malah menang Mas kalah-kalah jenengan napuki bojo bagian penganiayaan nek dilaporke pinten tuntutane 12 tahun minimal penjara 3 tahun maksimal 4 tahun ora untung tambah buntung to jenengan wis ora apa ora nyatane bojomu menyorok ngoten to lha niku dipoto karo penyidik masuk kok Mas nggih wong wedok nek mbok tapuk duit ora nesu tetep seneng apa meneh koyok mau ya Mbak ya 50 lembar atusan kabeh. Wah awal niki akan membuka pintu rezeki jenengan. Wong lanang sing perwira wiso aku nek nggur napuk duit iso ning tangan jangan ngono ya. Heeh 50 lembar ngono. Syukur bagi iso 100 lembar. Ngeten nggih. Mugi-mugi paringi sae dipahami disadari. Lajeng nomor 4 ampun ngantos mboten katosaken istri 6 bulan utawi langkung. Mbok pilih Mas Nur Lisyanto nglanggar salah setunggalipun saking sekawan perkawis kasbat tentunipun Mbak Suci mboten nerimaken saged nglaporaken ngajuaken gugatan dateng pengadilan agama kanthi putusan terakhir Mbak Suci kapurih mbayar arto 10.000 rupiah
sebagai pengganti panjenengan sehingga dawah talak setunggal dateng panjenengan arto kasbat dipun serahaken dateng Badan Amil Yakat Infak Sedekah Nasional kangge keperluan ibadah sosial. Pripun Mas Nur Lisyanto, enten keberatane pernyataan iki napa mboten? Nggih, jenengan wis tanda tangan ya Mbak ya. Dadi tanda tangan. Mila dipahami, disadari. Sedaya kewajibane wong lanang. Ngeten nggih, niki mboten jebakan, mboten paksaan, tapi standar kangge panjenengan memimpin dalam kehidupan rumah tangga. Mbak Suci nggih paham ngeten nggih. Niki sedaya wau kewajibane wong lanang ning Mas Nur niki nggih enten keluwane nggih enten kekiranganipun manusiawi. Lah mulai sakniki termasuk panjenengan dipersiapkan diri. Jadilah pendamping yang baik. Ngeten nggih. Suka berdoa, ndongake kakunge kesuksesan dalam kehidupan mencari rezeki, mencari nafkah kangge kepentingan istri, napa mencukupi kebutuhan istri dan anak-anak dalam memimpin rumah tangga. Wong wedok dituntut napa Mbak kesetiaannya. Lah wong wedok napa to? Siji pinter masak. Ngoten no. Wah nek iso masak lah Mas Lianto. Duit ngora-ora nek kober ning dempet tanjakno. Lah ngoten ya Mas ya. Lah ngoten iki wis wong lanang gogloh asline nek wedi latin dengan nomor kalih pinter maca dandan. Aja mung walah sak-sake nyat kenali dhisik ya wis kok yo ngene aja nggih. Tetep ngoten biar rasa inilah penghormatan. Wong wedok kok umblah hambleh arek nyawang bojo tilokke ya piye ora tilokke ya kepiye ngoten nggih. Lah ampun. Lagang sale telune pinter ngerawat awak ya pinter ngerawat anak. Asi ibune nggih anake sing lemu aja pake. Perintah Al-Baqarah 233 memberi susuan terhadap anak paling sae 2 tahun. Ngoten to? Lah niku mulane wingi ten PLKB siap nikah, siap hamil, siap melahirkan, siap merawat anaknya. Mas dengan ilmu psikologi istrimu baru hamil jangan dibikin stres. Nggih. Okay? Happy, seneng sak mampune. Kemampuan senenge ane bojo apa termasuk niku jiwa anak jenengan akan sehat. Ngoten nggih. Lah gawe seneng. Wis, pokoke kepingine apa nek enek turuti. Ngoten nggih. Insyaallah sapa ngerti generasi panjenengan akan pengganti kita-kita. Ngoten nggih Mas, harapannya pemerintah ngoten niku. Ngoten Mas Nur, Mbak Suci, mugi rumah tangga panjenengan sukses. Punya prinsip welinge wong tuwa, wong wedoki dadi daringan rumah tangga yang baik. Wong lanang dadi pemimpin yang baik. Napa? Urip mule, Nduk, aja nganti akhire ngemut lungko. Apa Mas? Ngemut lungko. Ini sering saya sampaikan. Setelah analisis tak pelajari terang yo betul. Tuwa-tuwa aja nganti ngemut lungko. Lungko apa Mas? Gak ngerti weh. Brungkalan garing, apa lemah garing. Nek mbok mut rak yo ora enak to. Nah, nek mbok tidak sikile ngeres Mas. Loro mulo niku palsapah hebat banget. Luweh becik tuwa-tuwa ngemuto gula. Berarti manis yang engko rasakan. Lah niku kanton panjenengan memanai. Ini sing penting dalam kehidupan kesehariannya bisa menata. Wong wedok saiki aja seneng happy-happy tok, Mbak. Agur duwe duit saiki entek. Sesuk mbuh sing lanang golek ampun. Daringan yang baik kuwi lho. Ngaten nggih. Nek bisik napa kendil nggih daringan. Isine beras. Rakitan secawen iki ning kono ana. Oh, berarti ada sisa yang harus ditinggalkan. Ngono aja nganti entek resik. Ngaten ya, Mas ya. Lah ini, Mbak, monggo selalu komunikasi dengan baik. Wah, napa? Dinikmati dengan baik, komunikasi jenengan baru punya uang ya komunikasi dengan istri, istri komunikasi dengan suami yang baik. Yang paling pokok ajenono hormatono wong tuamu, moro tuamu. Wong elok kaya apa nek ora iso ngopeni wong tuwa karo moro tuwa kuwi tergolong ora sae. Wong kadange wis berbaike wong tuwa niku jek nek sabar. Ngoten Mas ya, tetep sabar. Oh iki ujianku. Insyaallah akan mencapai kemuliaanmu jenengan nek tuwek somben yo diopeni anak putumu dengan baik. Ngoten lho, prinsipe ngoten. Aja nganti disiak-siake. Basane napa to? Wong tuwa titip raga ning putra. Ya nek putra-putrane cetha mulya. Ning nek boten cetha keloro-loro lho. Nah, ngoten nggih. Lah monggo diopeni. Ora arep butuh napa. Wardo wong tuwa golek ijol ora. Nggih, mugi-mugi paringi sae. Ngoten, Pak.
Pak Kuatno, mugi-mugi kula wangsulaken dhateng panjenengan malih, mugi-mugi kang putra kalih manggena bagya mulya donya ngantos akhiratipun. Intinipun Mas Nur, Mbak Suci, Pak Saryanto, Pak Kuatno ki kok ra iso ngandani anak ki longko, iso ning ora tekan. Ngoten nggih. Lah jenengan dadi anak wis sing paham, sering komunikasi tarentina aren wong tuwa nggih pertimbangan. Ngoten nggih. Lah niku insyaallah akan membahagiakan remen manae. Paling ora iso iso enek kurangane jenengan ditambahke. Ngoten ya. Ora-ora nek arep sapa. Ngoten ya wis tuwa ya arep sapa nek rangge putra-putrane. Mugi-mugi paringi saestaripun. Monggo kita tutup sareng-sareng kanthi mas khandalah sarengan. Alhamdulillahirabbil alamin wal akum ingkum billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.